abwabul jannah wa khuliqat abwabun nar wa sufidatis syayatin. Ingkang artosipun menawi wulan Ramadan dibukalah pintu-pintu sorga, pintu neraka ditutup dan setan-setan dibelenggu. Setane dibel, setane dibel, dibanda. Dibanda niku dijiret, dijiret niku diuger, diuger niku ditaleni, ditaleni niku diiket, diiket niku didadung, didadung niku diborgol, diborgol niku dirut, dirut niku diuntil. Cara mereka dinopokaken? Di? Dibuntel? Bundel. Bulan Ramadan pintu sorga dibuka, pintu neraka ditutup, setane podo dibundel. Mulane wingi bune bapak kenggene puasa ngibadah sholat rasane ayem, rasane tentrem enteng ibadahe gak rasa abot, merga mboten diganggu setan, merga setane pada dibundel. Tapi pertinyi ini, pertinyi ini, kengin apa kok wingi wulan Ramadan masih sering kita jumpai akeh menungsa sengaja ora puasa. Lah mereka yang sengaja tidak puasa, awan-awan bapak-bapak wis balik nyedot es nang pinggir dalan, uduk nang ngarepan. Gone ora puasa niku mergo digoda setan, napa mergo ketempelan setan, napa mergo diganggu setan? Ketempelan. Lah kan setane pada dipundel. Dalam pada ucul. Dadi wulan Ramadan nang kebutuh jurang setane pada ucul. Ya memper. Bulan Ramadan pintu sorga dibuka, pintu neraka ditutup, setane dibundel. Ning keng nopo ake menusa malah sengaja ora puasa. Mereka yang sengaja tidak puasa, apa ketempelan setan, apa digoda setan, apa nu kesetanan? Kesetanan. Kita tarik kesimpulan dados menawi wulan Ramadan kok sengaja gak puasa, berarti wong ini ku anu pancen dasare kaya setan. Jenengan sing ngendika kudu nyong. Maka nun sewu sing jenenge puasa niku kaya wong ujian. Sekolah telung tahun SMP kepingin bener-bener lulus. Syarat lulus kudu melu ujian. Ning badhe lulus kepripun menawi sekolahe mon boten derek ujian. Loh, nggone sekolah ora ujian kok ngenteni lulus? Niku jenenge ngimpi. Padak karo menungsa. Umat Islam satu tahun sepindah sak wulan suntuk ujian poso wulan Ramadan. Supaya apa? Lulus menjadi hamba Allah yang sesungguhnya. Lawang melu ujian beora, melu poso beora, kok ngenten-tenten lulus sit nyong ngarep dipoto. Sing ngarep poto rat pamit disit. Kudune kan izin, bok sampe nyong lagi manga pas dipoto. Dikirane nyong dipoto lagi ngeplok kemik. Aneh. Ulangi. Kepingin lulus jadi hamba Allah yang sesungguhnya kudu poso Ramadan. Lah ora puasa Ramadan kok ngententeni lulus jadi hamba Allah? Niku kan jenenge konyol. Ujiane niku poso. Urip sak dina-dina niki nggone sekolah. Kepingin lulus kuwi Idul Fitri. Idul Fitri duweke wong sing puasa Ramadan. Ora pas Ramadan, ora duwe Idul Fitri. Duwene mung ngidul, ngalor, ngetan.
ngulon. Konyol. Mulane Idul Fitri cara wong Indonesia diwastani lebaran. Lebaran maksude lebar puasa Ramadan. Wong sing duwe lebaran ya wong sing puasa Ramadan. Ora pas Ramadan ora duwe lebaran. Gitu maksudnya aku. Lebaran cara wong Cilacap diwastani badak. Cara mriki? Sami senenge modon-modoni. Bada asal makna saking bada sing maksude bar puasa. Wong sing duwe bada ya wong sing puasa Ramadan. Ora pas Ramadan ra duwe bada. Gitu maksudnya aku. Kayak gue kan kadar sekedar melu. Melu kan durung mesti puasa, wong melu-melu tok. Mulane menaja salah paham Imam Al-Ghazali, seorang ahli fuqaha, seorang ahli tasawuf, ngendika akan puasa niku wonten telung tingkatan. Tingkat yang pertama diwastani saumul umum. Tulis. Beta buku napa mboten? Sebelah nginggil mereka, bu, ibune ngasto buku napa mboten? Kebiasaan. Bapake, beto pulpen napa mboten? Ulangi, beto pulpen napa mboten? Betul, punti pulpene. Dalam kejagongan. Pulpene kejagongan. Oh, pulpen rahasia. Waduh, jangan-jangan niku pulpen blobor. Sing boten ngastok buku pulpen boten menopo wong kula boten nonton niatan mucal. Niate kan rawuh ta mriki eling kinelingan. Ngaten nggih, Bu? Tingkat yang paling awal diwastani saumul umum. Puasane wong awam. Puasane masih biasa-biasa saja. Kenapa puasane si diarani biasa-biasa saja? Mergo antuke poso memang siang hari Ramadan boten dahar boten ngombe, tidak bersetubuh siang hari teng wulan Ramadan. Tapi di waktu yang bersamaan dereng saged jaga ati saking kelakuan-kelakuan sing ora apik. Lho mongkat salat tarawih ngledeki sing sebelahe. Lutik-lutik. Yuk. Kowe deleng sebelah yuk. Salat tarawih beke sahrini ya yuk ya. Sikil begelangi kabeh ya Bu ya. Tangane jantuk karo gelang asik. Ali-ali bisa keyong-keyong ya Bu ya. Sing jajak kemau nyambung Rika rasa heran ke si ibu atangane pek karo gelang utange Bu. Nang di orang apa ya bener mbek krungu. Sewe klo dacasan lo saro. Aku tadi melu krungu. Ke si ibu atangane pek karo gelang yang utitu mas asli. Mulane wingi kan ana hadis menyebar teng WhatsApp. Tapi ternyata hadis niku mung lengeten. Ora ditampa puasane wong wadon sing ora padha njaluk ngapura karo sing lanang. Jebule niku berita hoax. Hadis palsu. Niku hadis palsu gaweane wong lanang. Mereka wong lanangi pada bengkeresen akhirnya kesepakatan gawe hadis palsu karena ibu-ibu angger Ramadan senenge rewel. Apa maning Ramadan akhir rewele tambah nemen. Nek digawaring supermarket mesti digandeng nang bapake. Udu men ketong kaya pengantin anyar jebule ibune digandeng soalnya mbok ngasih njukuti apa sing ora.
Maka hadis ingkang leres nggipun menika ngendikane malaikat Jibril dumateng Kanjeng Nabi. Dan ternyata perkataan malaikat Jibril iku disetujui oleh Kanjeng Nabi. Ba'uda man adroka Ramadan falamma yuhfar lahu. Celaka menungsa sing pikantuk Ramadan, Ramadan wis berakhir tapi tetep dosa-dosane ora diampuni. Lho padahal bulan Ramadan iku penuh mahfirah pengampunan. Sing liyane pada diampura dosane lho kok malah menungsa paling cilaka. Sampai Ramadan wis entuk kok esih tetep dosane mboten diampuni. Merga kam min sha'imin laisa lahu ilal ju'i wal 'athos. Akeh wong pada puasa tapi hanya mendapatkan lapar dan dahaga. Karena gone puasa siang hari orang mangan ra nginum tidak bersetubuh, bengi salat raweh ora ketinggalan, tapi di waktu yang bersamaan esing larani atine wong liya. Esing gawe sirik iri dengki karo wong liya. Fitnah kana fitnah kene, sirik sana sirik sini, nyinyir sampai nyonyor. Maka sing akhire nggone puasa mung sekedar ora mangan ora nginum. Menawi wingi kok puasane mung ora mangan ora nginum, kewan mawon bisa puasa. Contone wedhus. Wedhus-wedhus lanang. Wedhus lanang ket imsak sampe maghrib aja diwe pakan, aja diwe nginum, aja dikembulna wedhus wadon, puasa kuwi wedhus. Padha karo menungsa. Wingi kok Ramadanmu sekedar orang mangan orang nginum mesti gawe sirik karo wong liya, maka niku diarani puasa. Puasa wedhus. Puasa umum, puasa wedhus. Seru salah. Atiku rasane lara. Nyawang kowe lali karo agama. Wong wedok hilang malu, remuk aju rasaku. Jalaran polak lagumu. Apa iki wis jamane Al-Qur'an ketutuk aku ora genee. Oh ya wis, ambil nafas dulu. Wis siap? Apa iki wis jamane Oh.
Salu ala Nabi Muhammad. Salu ala Nabi Muhammad.